ngadep rono ra penake. Ternyata dibilang kita gila. Penari itu. Neng kene malah nyawang sindan kok. Oh iya, icolan, icolan. Idene apik. Icolan. Mah aku ra pindah aku. Ya wis. Nang kene kabeh wae Aku nyawang rono. kono. Pokoke rasan joget ngene wae aku. Musuhe kono arep delokke kene. Dalijo. Lho, wis dandan kaya ngene kok isih daljiya. Dal ijo. Ngene lho, Jo. Awake dhewe iki kowe iki dadi patih seblak. Ya. Wong ngarep rono. Iki wis wancine beksan Umarmaya Umarmadi. Aku dadi Patih Bestak. lho. Kok patih bestak piye to, Jo? Apa hubungane? Iki hubungane apa? Kowe kira Ora dong kowe iki. Iki jenenge beksan Umarmaya Umarmadi. Lah ya kok patih. Beksan menake gluntak sluntut tung tak tung ngono kae lho. Ah, aku Marmaya kowe Patih Bestak. Ya ora nyambung nek patih bestak iki ra. Aku patih bestak berarti kowe dadi Tiang Agung menak Jahing Rono no. Ah, Rono-rono ning. rono-rono ya, tekan Dek, gigi. Iki. Oh iya Patih Bestak iki mlebu cerita kuwi ya. Nek iki aku Marmaya, kowe Maryadi. Aku Markonang wae ya. Kok Markona. Umarmaya Umarmadi. Nah, ceritane Umarmadi ku mbiyen adipati sing arep merjaya wong agung Jahing Rono. Si Marmadi. Marmadi kuwi. Kowe, lah aku sing mbelani. Oh. Kowe Marmaya. Ya nganggo ngono ya. Oh iya lho. Marmaya. Opo? Marmadi. Wah, lek guyune kedawan. Guyune dawa-dawa guyune. Sepiro? Guyune yo ho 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 ngono. Papat. Utawa Marmaya. Ora ngono kuwi sing gagah adipati kok. Adipati malah kaya bebek. Marmaya. Malah au-au. Iki ekspresi. Ya ekspresi iki sing arep perang au-au. Hei, Marmadi. Opo yen kena tak pringgake ayo Balyaja ngrangsang yuswane wong agung Jahing Rono. Kowe ngejak apa? Manut. Dalijo. Kowe. Dalijo. Marmadi. Marmaya. Nyelok jenenge dhewe. Aku sapa to mau? Umarmadi. Aku Marmadi. Lho lah iya. Ning jenengmu dhewe aja tak undang. Lah aku ki ben apa lho, Jo? Aja kok ana lho kuwi ketoprak kuwi ya ngono. Kuwi dadi patih sida paksa ya. Ayo sapa sing arep belani Sang Prabu Silahati Krama? Iki Sri Tanjung ngadep ana. Kuwi wonge ana ora nang kene? Ana nang kene. Mbak aku dudono. Nyekel keprak. Wah, sesuk aku tak melu. Wong nyekel keprak saiki. Ayo. Mentarake kawiragan. Yen mengkono karepmu, Marmaya, kadigdayan sepiro? Yo. Ayo, ayo. Hehehe.
Raden. Sepiro kasetenmu? Endi? Wah, ora mulih iki engko.